Dintong dandit, gonge ditoto. Ayo, dintong dandit. Gang. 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 Kuk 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 kuk. Kato. Lo karek jekur lo kok ditinggal. Ayo, gang. Gang. Ayo, gang. Dintong dandit. Ayo, gang dah. Gang, dancuk yuk. Masa sore penak kok. Karena nggak gongnya gak entos. Antem bongko kon. Kodenya ambrip yuk. Nek kandani peringas tak uyu cocotmu kapok kon. Oh cap. Kon tak badai gak iso tak untat-untat bongko kon. Hai Ruana. Ya apa lu? Kacau. Jembek aku. Hai Ruana. Apa Mang Bri? Jam. Guya aja ngono. Untumu ketok saintil-intile yo. Soto babat coto. Tiba asik. Nang babat tuku coto. Gak layak sumbung brip kon. Gendakamu 13,5. Ijaz itu. Nang Jombang tuku gedang. Gedange tak tunggal. Kaya iki lho ya kuduan. Ayo mriki iso. Nang Jombang tuku gedange tak tunggal. Tak guk. Landung lho guke, guk. Ayo. Susah bundeli ya. Desto. Nang babat tuku wedhus, rungokno. Nang babat tuku wedhus. Pedhuse lanang. Tak taleni cek tak gelandang unene. Mbek. Terus kendang nek ngono mbek kepiye? Sing angel ku tak taleni cek iku lho piye iki. Nyamane banyol yo. Ya ora. Nang babat. Tuku. Lah muni tak taleni cek cocote. Ya. Ayo. Sik, wakil apa langsung arek? Ayo.
Wakil apa ambrip dhewe? Ambrip dhewe. Oh, ambrip dhewe. Iso. Gendang ya? Gendang. Ora. Yo. Ayo. Alah, angen-angen. Piye iki? Kacau, kacau. Nang Jombang nang babatuk wedhus lanang tak taleni cek tak gelandang unine mek coba asu kok bolak-balik kok picek kae. Ayo. Ayo. Nah, iki tak gelandang. Alah, mendimbe katun nandur baku kelep. Ora ngurusi awakmu. Ayo meneh nang geger maneh. Jangan begitu dong. Saya kan malu. Gimana lu? Yo ngandol, Cuk. Gandol tabuhi ae. Ora ngurusi awakmu. Dadi wong kok kesusu-susu jero kok. Kok lho, Dik kok. Tak digendong. Ayo, tak kejar. Babak. Bolak-balik kon terus. Sugih kesuwur sak Tanjung Wadung. Yo. Dasar sugih-sugih tani tak sambi dukun. Dukun kane dukun tiban, dingin nambani Yumi ketiban omah genteng 13,5. Yumi lara weteng tak suwuk wetenge ilang. Sudah lara mata tak suwuk matane ilang. Bareng lanang ganteri manuk, aku ditarak cek di Samara Siti Bantul ajur tanpa dadi. Seru Arjuna ingkrat sing ratoni
Baladewa Arjuna bojone papat ngalor ngidul njaluk dadak gegere kumat-kumat Surang ngurusi awakmu pegel. Surang ngurusi. Wong rumah tangga kaya aku ki bojoku lemu. Aku yo kuru. Ketokmu. Tapi iso. Bayah. Tak pakan 3 dina ya. Entek tak gak. Wah, aku turu nyang kawalet cekelet. Bayar kaya ulo kayu. Aku yang merucut tahu, aku tidak tek. Mari ngono ku bojoku gramek esuk. Alah ya bapak esuk. Perlu aku nang sawah jange nandur mbako. Bojoku terus tak jak gak gelem. Soalnya apa? Ora keturu ya. Wong lanang kok pinter men ya. Pinter lah dikongkon rasan-rasan. Pinter kon. Wong wedok lho dilarang rasan-rasan. Cangkemmu wong lanang. Saiki ngene. Jegideg titik ngono. Aku takok. Apa? Nek ngrasani Iku gak ono wonge. tapi nek ngomong. Ono wonge. Lah ya aku ngomong terus awakmu nduk kene. Lho kan aku nduk kene iki mang aku kan krungu dhewe, sing aku gak nduk kene, kaya gak krungu kupingku. Sedap. Wong kok iso. Tambah suwi, tambah tuwek, tambah pencet. Wong wedok Apa? aja jahat-jahat karo wong lanang. Saiki aku takok. Gusti Allah gawe menungso kok teko endi sih asale? Sik, iki lho konsene ndi? Wes aku kat engko kok janger. Ya baba, cek roto. Wong kok wong wedok kok oleh jahat ketus. Lho apa kok masih jahat-jahatku dhewe? Salahmu dhewe kon kok ndek bojo jahat. Lho, Sik, kon kok gelem? sapa gelem? Kon. Jadi aku kok dukokno. Ketemu pirang perkara, Ji. Pitu. 7. Hah? Sebutno sik, 1. Pitulungan. Apa wong wedok apa gak oleh jahat-jahat? Wong wedok ku aja jahat-jahat. Saiki aku Terus? takok. Nek wong wedok jahat, Gusti Allah biyen ku gawene teko apa? Wong urip iku ya asale ya teko lemah. Teko lemah. Iya. Mangkane awakmu jahat, iku Gusti Allah gawe teko tanah longsor. Berarti aku iki asale teko tanah longsor. Tanah longsor. Nek aku jahat. Heeh. Terus dalek aku iku moro tangan ngono kuwi. Ayo, Jahat, jahat, medeni. medeni. Lah iku teko tanah kuburan. Berarti ku lahirnya teko tanah kuburan. Orang gawene kok tanah kuburan. Gawen teko tanah kuburan. Heeh. Lah nek terus wong wedok iku kaya aku mamane. Aku iki meneng, gak tau nglathu bojoku, gak tau ngrayah bojoku, gak tau ngelokno bojoku anteng. Iku aku lahirnya teko lemah apa? Teko tanah suci Mekah. Lah. Mangane kabeh ku ada artinya, Bung. Aja kok anger plak-plak pal-pol. Apa lo?
Wong kok iso. Le, sik tak cak ya. Sama ini tak sawang-sawang tambah tuwek kok tambah kakan pola. He? Pola piye? Duwe kaya cakot kaya sapringkil adlon ngene iki lho macakmu ngene iki apa? Ket nang ngene ae. Lho, He? cari aku mameri arek rombongan. Aku mlaku ngene mlaku. Lakumu piye? Gak nek sing takok. Gak ono sing takok. Gak ono. Ya tetep tak gawe ngene, takok bagak. Lho biasane Pak Ediki ku takon lho. Biasanya kan takon. Takone tapi kanduk panjaan. Jangan lebu yo sungkan geke. Lho lah ya man aku iku cecakot teko aku kok ora ngene iki jane wong iki lha apa to? Alah jane ngene. Kok gak dikekno aku ya? Tapi ya iku cetak dhewe. Oh, enggak iso. Se apa Belajar sing apik. Jenengku ki tadi duduk se. Cak. Oh. Ji, taji. Nah ngono. Lho Mas. Soalnya aku gawe Mas. Oh iya Mas. Nah ngono. Ngene. Ada apa sayang? Aja muncrat-muncrat to. Lho bapak temen nang ta? Guyu, nanti Pak Lurah. Mas, Apa? begini loh Mas. Iya, ada apa sayang? Bagus sok potonganmu celuk Mas-mas ngrangkul-ngrangkul. Loh, wong lanang iki nek ngrangkul seperti sayang. Ada apakah? Lu kok nang ngajar? Waduh, ceket kok ngajar. Nah. Berani men. Berani. Se, ndelok. Tak gawakno. Yo. Oh kene. Bawa ke tas. Seje. Lah sejene. Seje lah iki dhuwitku bagianku. Lah iki emang bagianmu tak delek kene. Ya tak delek kene kok jupuk. Lah lek kene agak. Ya, tetep wani yo. Wong kok Nek goblok. kene aman. Ya gak aman kok kene. Nek gorang pasar. Nek kene iki gak aman. Dicopet Nek kene aman. wong. Lah nek kene iki aman. Aman. Kate nyopet gak wani. Gak wani. Jajal aku masih takut nek bawa tas ngene. Nah, Loh. Loh. aku copet. Copet. Kena to? Nah. Loh, kena. Nek. Ayo, lalik ngene. Limang dino gak tak isui iki. Jam kena kuku jam buset. Lah kate kon ngene-ngene ateko anu tae. Ngene-ngene gak becet. Ya gak kena akekmu iku. Heh? Buset. Gak apa-apa iki, Mas. Paglen kok bojomu. Apa? Apa? Lho. Itu nih raimu kon. Kate ngidul. Ah, iki dalane. Aku iku wis kok apusi ping pira? Heh? Kok apusi ping pira? Heh? Tenang son. Gak sapringisan. Gak sapringisan. Tenang son. Se, tenang-tenang. Kebagusan potonganmu ngono ah. Iya, Kok bagus dikon temen aku tenang-tenang. lanang. Jerembokku aku ganteng. Se, bolak-balik aku kok apusi. Cak, aku kapan Kak? Kok jak nang dalan ndukur ngono. Gak tahu kok dalan ndukur. Se, kok apusi ae. Aku kok dalan ngisor ae. Heh? Lah, Sekali-sekali aku iku. Lah nek awakmu tak dalan dhuwur, lali mbok pakmu. Lah wong dhuwur kowe naik grani ya ta. Wong kok pencilaan pele anake dhewe. Wong wedok kon gerak-gerak dhewe. Ya enak. Apa? Enak. Heh, wong wedok gerak, Yo. olahraga ruso. Terus, Wong lanang tenang, ngitung reng. gak sapringisan, Cak. Gak sapringisan. Njaluk duwe. Heh? Njaluk duwe. Kok njaluk duwe? Ayo aku iki digawe duwe Lah ora. kon gawe mas-masan gak iso ngekei dhewe wong wedok. Aja dadi lanang, Ji. Dadi Banci yo ae kon. Aku banci. Iya. Ya sida bojomu tak gawa. Jaluki dhuwit wong wedok mesti sing alasane gak duwe dhuwit, gak duwe dhuwit. Lah duwe mung dijaluk kok gawa ngono kok. Ya urusane dhewe. Ora dhewe duwe dadi situ. Wong lanang wis gak Eh, ganteng. Gak ganteng nek bengi ya rintih ngono kok. Cara dipakakno kucing ngono mutah kucinge. Lah jane kucing gering.
Wis aja nyocot ae. Lah nyocot duwe cangkem. Timbang tak sikat gak kate odol kon. Ora sama aku untu. Duwe tak dolen ndi. Duwe kok gak kene yo. Beset pindho iku aja. Kecut. Cak. Iki sing diarani menghidupkan mesinku. Lho iki apa iki? Nah, gini. Nduk. Guyu. Iki jagane bayar arisan. Engko lebake yunem rene. Pak tadi mendet artone arisan. Iki dikekno. Iki dikekno. Beres. Ngerti gak? Iya, ngerti. Aku tak kumpulan. Iya. Ya, Mm-mm. ambek wong-wong. Kumpulan aja kate WA-an. Apa? Kon diingi aku krungu. Krungu WA piye? apa? Ah, WA sapa sih? Ngene. Gak usah ngajak-ngajak lho ya cangkemmu ya. ngene, tak rungokno ae. Apa? Lah apa, Mas? Sampe nduk endi? Aku nduk ngarepe tempe LN ngono ya. Ah, semayan karo sapa? Loh, Patra ya ngono lho. Listrik gorong kok bayar. Kan kate dicabut sih. Nggih. Lah kon ngomong. Iya Mas, entenono aku nduk ngarepe tempe LN. Lho. Ngomong gak ono taji. Ngono. Lah, ngono ku piye? Sih. PLN ya tempe LN. Kon niku. Lah ya padha ae wong aku dikon cepet-cepet. Ya wis. Iya, entenono aku nduk tempe LN. Lho ngono. Wis gak apa-apa masih kon muni tempe LN gak apa-apa. Aku meni olehno kentuki. Ketuki. Kentuki. Sing kentuki sing ana cape. Cap apa? Cap kelubuk. Kacau. Jangan begitu. Jangan. Aku seneng duwe bojo lemu. Penggane jaluk duwe aku. Nek bengi ora iso turu, bareng tak parani dadak jaluk tekku. Ayo, Budal. bangun budal Anda. Alah. Pancen wong rumah tangga ya guyon ya geger. Tanpa geger gak iso seneng selawase. Engko geger terus rezekine ya angel. Ya geger, ya seneng. Ngono iku. Iku sing tak jaluk. Cuk. Tugu pahlawan Surabaya datang. Ana swara gak ana wonge. Oh, berarti entut aku. Lho, Mas samene gedene wonge nandi? Wonge nandi? Wonge nandi? Apa iki kok grenjel-grenjel? Bapak Saipul. Lho, sampean wong apa? Duh, gendruwo. Gantenge. Wah, jelas lanang. Aduh, gantenge. Yo, aku kok. Ui a i e. Heeh. Aduh, iki brengose apik ya, Pak. Wah, iki no brengos kena genggel dhuwit. Asli ya, Pak. Asli timbang awakmu. Kita coba, Pak. Oh iya, asli, Pak. Timbang awakmu gak asli. Kok iso gak asli? Iya, barang boncengan, bentuknya bunder. Aku mari operasi, Pak. Operasi apa? Ngapunten, Pak. Kula ngamen. Oh, amen. Ngamen. Amen apa? Ngemro. Ini gak kudu buak ya aku. Ngaksir sampean. Sapa iki? Ngremo. Kebimbang pean. Gue sapa? Ah buktine irungmu mekrok kaya jambu. Ancane aku mambu. Ngesiri kon kalau ngelirik susuku kon. Alah, isine apa? Isine. Loh,
Isine gombal. Ngene kok susung. Sampe kok lancang. Odol-odol susune wong wedok. Susumu kaya wewe gombel glantong sisih. Wong kasa. Sampeyan lungguh, Pak, kula tak ngremo, Pak. Lah Mas omahku ayo tetep lungguh omahku. Nggih pun, lungguh. Lungguh sing anteng tak kebruk kursi cangkemmu kon. Oh, tak tono brodol kon. Nggih kula tak ngremo nggih. Ngremo, sing apik engko tak burui. Ayo, Cak. Lu. Tak ketemu iki enek rugute. Kok cek kurang ajare. Wong kate ngremo kok diumek. Wong kate ngremo kok diumek. Wong kate. Aku suwe anyang-anyangen aku. Aku kate ngremo. Ngremo ya ngremo, aja kate mlangkai aku. Ya wis. Ayo, Cak. Ngremo kaya sore arek wedok-wedok mango sing api. Welek iku. Api awakmu. Anakku. Ngono. Duh, lha iki piye kok sampure diguwak iku? Aku dikandani sing ahli ngremo jare sampure kongkon gua. Oh, jane kon gendeng sebetan. Ngene contone. Makune ki ngene ngremo iku. Ayo ngono. Kok gua iku lho. Jarene. Lu gua. Mari tanggapan mah bengi tuku ali-ali anyar. Saweran kira-kira 2 juta. Sawane ora 4 juta. Aduh, aku kate ngremo gongsengku nandi, gongseng. Lho, setruk tibake. Gongsengmu kok gek kalung lho? Endi? Lah iku, Lho, iki duduk kalung ah. iku gongseng. Diteken ndi? Sikil. Walah ya benakno, Pak. Oh, alah. Darmanto. Makku delok lho. Makku delok. Gak adoh. Ayo kon kate nyekel susuku maneh. Tanganmu ngelitis. Kon nyekel susu kon. Tuwek-tuwek. Lah aku nyekel awakmu padha karo nyekel pakku. Benakno gongsenge kok. Lah tak benakno, iki didutak. Apa iki kok atos? Iki ngopo kok atos iki? Iki ngopo kok atos? Kon kurang ajar benakno gongseng tapi iki mu atos. Kon gembol apa iki? Gembol apa? Sik tak grayane. Gembol apa iki? Oh, pentol. Iki teken ndi, Pae? Sikilmu gak kene. Cuma pegel kene. Aku kayak pemain bokep. Sing kuwate sini. Ketara tuwek-tuwek delok NJE kon. Kon delok NJE. Alah, wong sak jam kok. Dondi. Sikilmu gak kene yo. Taline seglondok. Ngene kok urip anu. Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi. So, gele. Nah, ngene iki nek ngremo sing penak, tak talini sing rusak. Dadi tiga roto. Lah nek roto isin. Ngene lho. Aku suwe wedi aku. Talien kok. Lah kok ngene-ngene aku wedi. Bambang dhewe. Ganteng dhewe. Eli dhewe. Viral lo TikTok. Bambang dhewe. Eli dhewe. Ya nek awakmu lili dhewe ku pantes. Ayo. Opo? Lo TikTok ono. Alah ora kenal. Nyanyi ngene ya. Cerewet. Buka cerek piye wong aku bagian bayar kok. Bayar piro sih? Bayar piro awakmu jaluk piro tak kei? Asline kok duduk perkara bayar. Kon ngelirik bubuku kon. Ah sing lirik sapa? Tak gawe apa ulumu ya sak depo-depo. Ayo Cak, ngremo Cak. Pembunuhan. Apa? Gongsengku mbok tali ndok kursi. Pembunuhan. Oh iya katut. Iki sedalane ngremo kacu. Ngono ya goblok ditali mati. Congok. Alah. Kok sih ambune lewengur. Nanti Pak Diki kan, Bang. Pak Diki. Lewengur. Mangap. Nah. Cek ganteng kan sih. Cek ganteng. Nyaur, iroku kok lebone siji. Ali-aline rek. Ya jelas. Heeh. Tak bengi 4 juta. Itu 4 juta. Heeh. Karene kekno aku 1 juta. Kok gelane men? Karan kono wedok ngono. Bejat tak terus. Delon po iki lah wedok. Wedok apa? Pentole 6 kilo. Lu sing apik, Cak. Ayo, Cak. Lah ngremo kok pasang kaya sapi. Aku iki ngremo lanang ta wedok sih? Wedok. Berarti halus. Iya. Ya ngomong lho. Lho, lah kok iki gak di rumangsa ya wis. Ngremo. Ngene. Jangan tak ngene-ngene aku mau dipaku. Ayo, Cak.
bengok. Ya. Mbako cek udan. Eman ayo nandut. Sing kenoti. Ngan. Aja yo. Kembang sawo, godhonge sawo. Wite sawo, pentile sawo. Mula sing remo ayu bojone loro. Mek wong iki bareng kaya gendruwo. Kembange kates, wite kates, godhonge kates, pentile kates. Mula sing remo ayu tur kenes. Sing duwe gawe kaya Pak Kades. Ya mbun ngono. Apa? Wah, HP ku getar 6,3 skala, layar sentuh. HP getar. HP getar kok sikil. Halo. Iya, Nak. Cek ngamen, Bude. Iya, Nak. Bapak jamin. Apa? Bojone Bude megap-megap tek kena iki entuk beras. Oh, gendeng. Oh, mati saiki. Loh. Bojoku mati. Bojo mati. Iya, Cak. Saiki Iya, Cak. tundaan mben lho. Mati saiki, Cak. Ha ditunda mben. Oh. Belum. Ada bayaran, Cak. Masalah. Piro iki? Apa, Ci? Ya dhuwit ngono kok. Kok mek 2000? Ya iku wong amen ku ate piro sedina ping 50. Soge mleki ya kaya kon iku. Lho, Wong amen klambian kaya ngene kok dikek 2000. wong saiki gak mlegi gak sugih. Oh, awas kon ditenono kon. Ngancam. Liwat ndi kon mulih kon. Ya, aku liwat tembong. Tak dang. Ah, ora liwat tembong. Liwat ndi? Ah, kate nyewa kapal terbang. Kemis malam Jumat ditenono kon. Celorot teko wetan kon. Ngancam, Pon. Lapo? Nenun. Lapo? Lapo? Ponakanku dodol kembang api. Oh, gendeng. 2000 iki temenan ta? Ayo. Lah mulih. Cuk, Lho. soge mleki kon. Ya bapak mlebu-mlebu dhewe. Kok gak ngerti sewane klambi ngremu. Pak Lurah, Iya, Boy. bidak wisan. Awas kon yo. Padha lanange gegeren gak apa-apa. Soge kaya taek. Awakmu yo duwe lho kok. Oh, ala Darmanto. Wong Darmanto. Jenenge kok mesti yo Siti Toha ngono. Darmanto kok dadakno oh iki sapa meneh iki. Lho. Ketheke sapa ucul? Kamu arek iki dene lapo anu, Jan? Kon ki lapo? Lapo?
Heh? Oh, amen. Oh, bisu hari iki. Aduh. Nyanyi. Lho, nyanyimu pindi? Nyanyi iki. Aku tambah wedi aku. Waduh, arek iki nerang udan iki. Wong kene kan nandur mbako. Lho, apa? Heh? Aku bingung arek iki. Apa? Oh, amen. Amen Hah? Wah. Nama. Oh, rokok. Apa? Apa nang ngene iki anu? Kale ngomong. Nang nyanyi. Ladalah. Aku nangis. Bocah. Nyanyi. Nyanyi golek dhuwit. Terus ge apa? Heh? Ge ngene. Nandi. Nang lebek. Loh. Waduh. Bisu apen-apen. Ngene, di ngene. Nandi. Nang kelobok. Melenting. Waduh. Aku dibujuki arek terus. Lho ketang iki. Cek pira duwe iki? Nah, diakeh. Roto. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Perkenalkan nama kula Salmet. Kula Salmet badhe ngamen, Pak. Semaku korbankan untukmu. Aku berjuang bertahan tanpamu. Meskipun sedikit pun itu tak menghargai cintaku padamu. Yuk kanca inggih segembira, alerak-lerak banyune segara. Aliyak numpak prau layar, saben dinane jari wisata. Kini setelah ku temukan dia yang mengobati luka. Kini ku telah menemukan dia. Maafkan sayang, ku tuakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai
cinta yang aku beri. Pak, Lho, niku mau lagu yang pertama dari kula, Pak. Niki lagu yang kedua, Pak, langsung mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Umpama aku rawat di dosa lara tak bales lara kaya rasa tatu sing tak tampa saiki digawa wong liya namaku Bento rumah relastis mobilku banyak harta melimpah orang memanggilku bos eksekutif bapak atas segalanya sekali lagi aku iki tukang tambal ban Iki seneng aku. uripe sak dalan-dalan golek duwe sing halal wadon cukup kanggo sandang lan pangan Cacak. aku iki seorang seniman kerjane pas ana tanggapan tanggapan golek utangan nek yo sepi aku bingung gak karuan emak cedar Bang Amarta teko wah iki wayahe bayar cicilan Salammu. emak cedar Bang Mekar teko yo iki wayahe bayar angsuran Salammu. emak cedar syariah teko ya iki wayahe pelunasan Jangan. emak cedar Pak, sampun Pak. sampun gawa bledek. Niku wayahe bayar BRI Pak. Mamula Joko utang, palang nyile. Hidup itu harus dengan utang biar semangat Pak. Ya, Betul apa betul Bu? Hidup utangan. Ya, Lah, sangune Pak. rene menene kok jaga mercon kon. Sangune Pak. Dar. Jidor jaranan. Relakan aku Yes. memilih dia. Pak 2000 Pak. Yo lah pira? Masalah medit. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe. Ngelono matamu. Wis amen ngelono matamu. Karo aku moh. Gak kok sedina wong amen no selawe wong pituk. Wong lho ya iki sapa maneh iki? Rangkang dadi sikil abi. Munggah kok tiba ku awakmu mati ndarani aku ki amek wadal. Lho mata kacane ku walak. Halo. Hai. Lo matane bidak. Oh bidak yang gua aja.
Oh. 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 Oh, ngono. Lho. Iki ngono digawe dilbokno sikil. Oh, alah ngono ya melok amen. Yo, iki dibuka. Lah, lah iki dilbokno. Atuh. Nah, ini. Oh, ah. Oh, hey. Ah. Oh, sa. Oh, sa. Oh. Kutilah kasut, jangan dikentut. Wah, oh, ah, oh, ah, oh. Wah. Apa? Ngombe. Banyu cerana wes. Banyu leri. Sprite. Wong kok cek pilek. Ya, pencuciran. Angka ya weh kan. Mana apa nih? Berkutuk. Ayo gak sabek. Angka rasanya kan. Apa? Mangan. Bakone dhuwur jek tonjo. Apa? Sekorawon. Gerekno. Ojo coklat kan. Dedek sisane mentok. Apa sih? Apa sih? Koyo bosok kok. Aduh. Kamu jadi sambangi hari iki ya.
Kok njaluk duwe. Kayak namanya. Ayo. Ini ki boleh put. Lho. Gak ngono tak kayak teplak gak ada duit tanganmu ki bolong apa ya? Nek takoni, "Ah, duit tekan ndi?" Amen Bu, kok kene Pak Taji ngono ya. Ya lho ya. Lho, kok gak enak nah. Akale pinter rek. Dikek dhuwur duwe kek nisor. Enak mole. Kaya mendem. Kate nanti mulai kok dalane kok rono. Kok rono. Wis seru. Lho, dipujuki pindho aku. Le, jaran apa iki lho? Le. Kandhane. Apa gak ngono? Nyetrium. Nyetrum. Masa? Aku tak terima. Ini tadi. Wale. Oh, Joy. Kalah karo iki. Aja dipapakno. Ayo, ndadi kon kalah karo manusia iki. Aku jek keselimpet cewek. Kok dadane iki. Ayo ndadi kon. Ndadi. Aduh. Ayo cepetan. Ayo cepetan. Oh, ndadi kok. Tak tunggangi kowe. Ayo.
asu mambu sotek. Kalau enggak sotek iki kapan? Rame sih nek Rame-rame apa? nemu jarane karo bojomu rame. Iki keplak. Asli ya. Enak. Kowe ngono. Go nanti klubo. Ije cilik ya jorok klubo. Ya bapak. Foto kamu koyo enjet. Itu mengabdi nonton aku. Kon bikin mana kae kumpul konco. Karena besok gak belum kumpul konco. Panjang tak akon itu, ya. Dia nanti gak duwe karo konco iku alah. Ayo aku duwe bukan akrab kesibukan. Ya wis nek ngono, sing wis jero hati-hati. Ayo mangan keluar yuk. Bilang bro budidaya. Ora kedepan besok. Bunyi iki lakone apik. Pendekar Jati Kumoro. Pendekar Jati Kumoro. Jati lho Kumoro lho. Ayo jadi PKP Sulan dulu. Ya. Dengan harapan semoga budidaya tetap